Sugeng pepanggihan ing renungan Ki Kaji Purwantara dinten Kemis Legi 21 Juli 2026. Kanthi jejer tetep semangat amargi Gusti ingkang nganti. Waosan kapetik saking Yesaya 52 ayat 3:1. Nanging wong kang padha nganti-anti marang Pangeran Yahweh kaparingan kekuatan anyar. Padha mambur mumbul kaya manuk Garuda kalawan kekuataning swiwine. Padha lumayu lan ora nganti lesu. Padha lumaku nanging ora sayah. Rahayu saben tiyang ingkang nampi pangandikanipun Gusti lan dipun estakaken wonten ing pagesanganipun. Haleluya, amin. Para sedherek ingkang kinasih, saben esuk kita tangi mesti digawa karo kahanan sing beda-beda. Ana sing atine bungah, ana uga sing wis kesel sadurunge kerja. Kadangkala masalah wingi durung rampung, saiki wis ana maneh masalah anyar. Nanging dina iki Gusti ngelingake kita siji, aja kelangan semangat. Semangat dudu mung soal awak sing seger. Semangat sing sejati iku saka njero ati, sing asale saka Gusti. Semangat teka nalika kita ngandelake Gusti. Yesaya ngibaratake wong sing arep-arep marang Pangeran kaya Raja Wali. Senadyan angin kenceng, Raja Wali malah mabur luwih dhuwur. Kaya ngono uga kita. Kahanan abot bisa gawe kita mundhak cedhak karo Gusti, lan ing kono kita nemu kekuatan anyar. Semangat ora ateges ora ana masalah. Rasul Paulus ngendika wonten ing Filipi 1 ayat 13. Sakai prakara bisa tak sangga ana ing panjenengan kang paring kekuatan marang aku. Dadi kita tetep semangat dudu amarga urip kita gampang, nanging amarga Gusti sing nguwatake kita kuat ngadepi sedaya. Semangat iku pilihan saben esuk. Mungguh paling gedhe saka semangat yaiku sambat lan kuatir. Dina iki ayo kita milih ngucap syukur dhisik sadurunge sambat. Milih percaya dhisik sadurunge wedi. Elinga Gusti iku ndampingi kowe wingi, uga sing bakal ndampingi kowe dina iki lan sesuk. Urip iki kaya mlaku nanjak. Yen mlaku dhewe mesti kesel, nanging yen digandeng karo Gusti, saben langkah bakal ana kekuatan anyar. Amin. Sumangga kita ndedonga. Doalah Rama kasuwargan. Matur nuwun kagem dinten anyar punika. Nyuwun ngapunten menawi kula asring kendho lan kelangan semangat. Dinten menika kula nyuwun paduka paring kekuatan anyar kados Raja Wali. Paringana semangat lan kabungan saking paduka supados kula saged nyambut damel sinau lan ngladosi kanthi sae. Paduka tuntun kawula supados tansah ngendhelaken paduka sanes kekiyatan kula piyambak. Amin.
Ini hidup kami Tuhan dengan segala keterbatasan kami. Mampukan kami untuk kami bisa menjadi saksi-Mu di muka bumi ini, di sekitar kami, dalam keluarga kami, tempat kerja kami, lingkungan kami. Mampukan kami Tuhan untuk menjadi saksi-Mu, sehingga orang-orang yang belum mengenal Engkau, melihat Kristus itu melalui hidup kami. Kami menyerahkan Tuhan, hidup kami saat ini ke dalam tangan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin.